taat dumateng sedanten pun kanjeng nabi nabi nopo napa dipun tindakaken niku konsekuensi syahadat asyhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam contone napa nggih dawuh nabi niku kongkon mesem guyu la tahkiran naminal ma'ruf syai'an walau tanqa ka akha wajihin biwajhin talqin aja nyepelekake senatian cilik senadyan kowe mesem guyu nalika ketemu sedulurmu ketemu sedulure nggih mesem guyu aduh aruh pakde bude pak, pak lek bule mas mbak yu. kendeli langkung rumiyin ora kesregepan sing mersusu menalah kakean malah kecut Salam Afsus salam afsussalam fima bainakum ora kok ketemu sedulure meneng wae prengat prengut lambene mecucu terus Selumbat kambil seneng mboten nek jenengan duwe kanca ora sugih esem mecucu terus seneng mboten mboten seneng kula lo enten bakul siji bakul beras Si loro bakul beras sing loro iki regane murah Sekilo niku regane sangang ewu sangang ewu 500 sing Niki regane 10 ewu luwih larang Nning sing bakul sing larang Niki sugih esem sing berhasih sing regane murah Niki pecu capek cucu njegadul peteng jenengan pilih sing murah naapa sing larang sing larang Niki esem Monggo Pak pinara ngersanakan mundut nopong beras Nggih pinten? Lah suki pira? Niki 10.000 kalih guyu nika. Ah aku ning kono kuwi sing jegadul kono e gur setengah kok. Nggih mboten napa-napa nek ngresakke mundut mriku. Mriki jane nggih setengah ning sing atus niku eseme. Pilih sing putih jenengan. Pilih 10.000 ning di eseme utawa 5 setengah ning di Pilih sing jegadul utawa sing mesem. Pilih sing mesem sanajan kacek 500. Mula wong suki esem kuwi jembar rejekine dawa. umure man sapa wonge aro dan duweni pepinginan an yup sato dijembarake fi rezeki rezekine wa anyun yunsa fi atharihi dipanjangake umure fal yasil rahimah padha nyambunge tali pas senat yang pun mesem guyu sing 500 niki esem guyune sing songo setengah berase oh, niku pas alu ahladzikri in kuntum la ta'lamun Pakono marang para ulama nek sira ora mangertosi